menapa menika salam kenal Mas kula saking pundi Kathikan Kedung Galar. Mas Bimo. Request lagu Tembang Kangen dipun sekar kalian Mbak Tutik. Suwun. Penggemar jenengan Mbak Mas Bimo. Mas Bimo Kalajaya. Ya. Menika nyuwun Tembang Kangen Mbak Tutik. Kedung Galar iki tanggamu kono to Mbak Tutik? Nggih. Tebe. Oh tebe. Njenengan pundi to? Kula saking mriki niku 40 menit. Oh, saking mriki. Nggih, kan perbatasan Jawa Timur, Jawa Tengah. Kula Ngawi sing paling mepet Sragen. Oh, nggih. Pundi daerahe? Kauman. Kauman. Anu Widodaren. Widodaren. Iya. Nggih. Menawi Kedung Galar menika sing Kang Widodaren masih 30 menit. Oh iya. Kok apalmu tau ngernet to, Mbah? Yo ora. Soale kula mubeng terus kok. Ayu-ayu kok ngernet. Nggih. Monggo Mbak, menika kula wonten pamundhut inggih menika ngapa nggih Bang? Tembang Kangen. Nggih. Tembang Kangen. Langsung dipun jumplangaken kemawon nggih, Mbak Tuti nggih? Nggih. Oke. Monggo Mas Wimas, Mas Wimas. Berdiri ya berdiri. Berdiri di muka, ayo. Drok. Ayo. Malam Minggu, malam yang panjang, malam yang asik buat nonton wayang. Dalang kondang bagus tenan, wong ganteng tur ora larang regane. Singkat kata, singkat cerita, akeh penonton aduh jatuh cinta. Sindene ayu, dalange bagus, pengrawite ganteng-ganteng, aduh nanggapa. Ya. Ngapure kumat. Ngapur. Ora petuk. Wes seben. Eyo yayo. Krimis rawes banyu kang tumet
ning sliramu ora bisa ilang. Kaya Tardi Laras. Alhamdulillah. Ya, bar iki kek Suwandara. Oke.